Salah pecing kenyopuri nagari ngastino. Risang Patmi Swara kusuman ngayu Dewi Banu Mati. Tegese nduwe cahya pindha soroting banyu. Tukamna aja Sulistya ing marna tegese ayu rupane. Dejeke pijeksa. Awor sing dhuwur ora kecendhek, awor sing cendhek ora kedhuwuren. Madono kadya Sang Hyang Candra Sumunar grana rungih mripat mbawang sebungkul mencorong nyandra mawa wong lanang dipandeng karo Dewi Banuwati yen ora nyrengat kuwi tegese ora beres. Imbo langgat swisani beng kemengeng tawang larapannya lo tendani sinom mitsis utah hati-hati ngudut turi pengarasan durin sajuring lati manggis karengat wajo mitsi timun sisigan ngelar kumbang remo memak mangendro wilo wilis karena sedengan jamur kuping pemindahan Raju Masasto ganti wupi nentang Raci Anu Cukri payu dorong ngenyu dento bangke anawon kemik pocong manjang ilang pentis lirpukan gangsir jejengku lir suku manik kentol ngemanak garis lurus lir pinatut tungkak bunder lir jinongko diri-jini ngamrian diwe jempol nganti jentik runtut koyon dasi lora ulo ulo laryangun karung weng busono sarusutiono rekno podo sangiko gliwu gliwu koyo bulian kencono sakit ngaryun yang dipuniko risang rojo putri ternaning dia Dewi Lesmono Mati ayu rupane persasat bidodari kamanusan pantes kelam dadi pepujaning para satriya dadi sesekaraning para jejaka amung siwane senadyan Dewi Lesmono Mati kuwi ayu ning sekolahe bodho iwas menawa senadyan sekolahe bodho anggere munggah-munggah mesti munggah anggere ujian mesti lulus mergo guru-gurune wedi karo Prabu Duryudana. Antuk saramban denyah mrisani langen benayan kapiarso tengoro bibaring pasewakan boten metawis dang parkan ingkang ngembun dawuh prapto atur muningo kalam sinayan terus kundur angen nyopuri lan yorisang narpo garini jumeneng saking palenggan mirantos tirto pawiji aning sangku dajaran miak ngarso ateng kumuri